Prabu Jagat. Nggih. Nggih, ten mriki Mbah Petilasane. Teng Pendopo Agung. Pendopo Agung nggih. Nggih. Sakniki sumpah sing nak teng pendopo mriku. Sumpah yang Pati Gajah Mada kalih Pangeran Sapu Jagat. Pangeran Sapu Jagat niku asale ngenger. Sepuh Pangeran Sapu Jagat kalih Mbah Pati Gajah Mada tuwek mriku ngoten. Jadi kados eyang niku jatosipun tasik sugeng Mbah nggih ngantos sak niki. Tasik, tasik. Dugi Siliwangi, nate kepanggih Prabu Siliwangi Mbah. Wis nate Siliwangi nggih nate mriki kok. Niku nggih ketingal terus nggih mukso Mbah niku Siliwangi niku. Kirangan nggih nggih mestine. Nek kalan rumiyin niku ngoten niku mursa danten. Mursa danten nggih Mbah nggih. Nek tasik tedhake satriya lho niku. Mbah nek misale pengen niku ningali kerajaan Majapahit keraton kan terus ikan tasik utuh gini gitu tasik utuh sakit loh buatan bangun tuh niku zaman ini sampun tuwek pun tuwek gini bang gini negara nih ruwet gini buatan negara nih Jawa Barat Jawa Timur maju adur mundur lebur sabar dan terima pandumi kang kuwoso bejo bejane sing lali bejo bejane sing iling wong Jawa kudu iling Jawa nih. Mulane kula iki ajeng dibeto tiyang pundi-pundi mboten asal kali mbae. Kok nek digowo rono-rono ya nek dibalekno nek gak dibalekno aku melu sapa. Kali panjenengan ke Mboten Sanjang, ngeten. Mbah, anu yu, aku mlebu rene. Aku mau ndek setinggi lawan. Saiki aku mlebu rene, aku njaluk donga slamet. Tok. Nggih, Mas. Lah dadi pundi wong yu niku? Mbah jenengan mboten manggil Pak ngoten nggih. Mboten. Nggih, yu. Mas ngoten lah wong mriku. Nang tiang-tiang niku ngono Pak Presiden. Alah. Ora ngandel blas kula niki ngoten. Yang kuatah teng pendopo mriku. Dheweke mlebu mriki. Mbah, selama panjenengan teng mriki nggih. Pinten taun, Mbah? Bulan, Mbah? Ya pedangu wong wiwit taun 72 taun 70 kok. Nate enten napa mboten, Mbah? Kejadian-kejadian nek misale aneh ngoten teng mriki niku. Mboten enten. Aman mriki. Aman. Mboten enten. Mbok menawi jenengan nanti dipanggil nopo ngoten. Mboten, mboten enten. Mboten nggih. Ngendikane nggih niku wau tatak ya ngoten. Ngoten mawon nggih. Nggih. Tatak ya. Menawi manggi nek suwantene nggih ngoten niku wau. Sabar. Nrimo tatak. Sing ati-ati. Namung ngoten tok mboten kagak ngomong. Atus lintu-lintu mboten. Pokoke intine hati-hati lan waspada Mbah niku nggih pesene nggih nggih namung niku to tembung hati-hati saiki waspada yo saiki kudu abot sanggane rintangane gedhe ngoten sering nek menawi mlebet ngoten nggih ngoten niku ngendikane maringi penjelasan kawulane Gusti Marak Sebo niku tak maringi wawasan sing hati-hati lan waspada nek wis duwe rezeki aja adigang adigung adiguna njaluk dadi lurah ya moga-moga iso dadi lurah tapi dadi lurah kok nek njaluk-njaluk nek wis keturutan mengkerik-mengkerik nah, aku sapa katane kan ngoten bahasa niki Mbah nggih ngoten niku udah mlegaman Mbah niku padahal nek eyang kan mboten ngoten tiange Mbah mboten kan sing sabar ayem tentrem kene wis duwe tata usaha wis lancar di perusahaan aja gampang kena lamise lisan aja gampang kena legine madu aja gampang kena ketipu aja gampang merik gendongane kuali milik gandengane lali lah niku sing angel milik gandengane lali nang niku sing angel nggih Mbah. Nah saat ini sedaya tiang niku ngoten Mbah rata-rata nek mpun dados pejabat lali lali kok mun malih dadi pejabat gede
Jadi bupati ini ku menemun lah. Mboten nanti mriki Mbah kali Pak Bupati ini. Alah bupati ini ku nganti tiklu teng tahanan mboten nate mriki. Mboten nate mriki blas. Balas gelem disumpah mboten nate. Nek sumuring mriki sinten Mbah niki paling sumuring niku. Sering niku nggih mboten enten Mas. Niku. Wong Pak Bupati niku mriki sak periode niku wakilane bupati lumengser engko iso ngoten. Pak Wandi. Nggih, nggih. Pak Wandi engko nek selumengser iso. Dan ana nemulan kas ngoten. Bareng pun mriki pun dadi pun nyingkreh Pak Wandi pun ganti nggih niku wae mriki bapake kalih aji dondane ngoten niku setunggal. Mbah, mek isale nggih badhe wonten kedadosan niku nggih. Eyang niki memaringi wisik napa mboten mboten wonten. Lah nggih niku wae wisike mboten kok wisik kula nek turu ngoten mboten. Langsung wisik nggih langsung nggih. Terang-terangan langsung. Nek omale kok malah. Bapakte Gajah Mada niku sing cerewet niku Pangeran Sapu Jagat niku. Pangeran Sapu Jagat. Nggih. Nggih ten mriki Mbah petilasane niki. Teng Pendopo Agung. Pendopo Agung nggih. Nggih. Masane sumpah sih nak teng pendopo mriku. Sumpah yang Patih Gajah Mada kali Pangeran Sapu Jagat. Pangeran Sapu Jagat niku asale ngenger. Sepuh Pangeran Sapu Jagat kali Mbah Patih Gajah Mada tuwek mriku ngoten. Jadi kados eyang niku jatosipun tasik sugeng Mbah nggih ngantos sak niki. Tasik, tasik sedoyo ya tasik sugeng. Niku napa niku Brawijaya niku tasik sugeng. Tapi mboten teng mriki. Teng Tengger. Teng Tengger Mbah nggih. Nggih. Teng Tengger. Ngrempake teng Tengger. Jenengan nanti dipanggil Mbah. Lah nggih wong kula sing jamaahi. Nggih nggih. Nggih ngoten niku nyuwun sewu Mbah Teminan. Jenengan nate di enten daun apa kali yang Brawijaya ngoten niku. Nggih kan sing ati-ati ngoten niku. Niku mawon nggih, berarti sedaya niku pesene ngoten. Nggih nggih ngoten niku. Sing ati-ati. Lah nek Mbah Pati Gajah Mada niku nggih kathah nek pesen. Sing ati-ati lan waspada. Kali ilang kedunge, pasar ilang kumandange. Sing waspada sing waskita ngoten. Sing waspada sing waskita, Pak. Negaramu itu kerasa angkupi payung. Nggih. Negaramu itu bangsamu separuh. Hari sing bejo-bejane sing lali, bejo-bejane sing iling. Pun. Nggih. Lan terus enten kedadian napa mawon. Nah, supados niki Mbah, putra-putra wayah niki nggih. Nggih. Supados slamet wonten saking kedadosan wonten niku napa Mbah kedan napa Mbah niki Mbah. Lah nggih niku mau nyuwun kalih Gusti Allah. Ayo dugane, ayo. Ayo, ajene kono. Nggih. Kono lungguh. Nggih. Niki jaman sampun pungkasan. Jamane sampun tuwek. Pun tuwek nggih Mbah nggih. Nggih, negarane ruwet. Nggih mboten? Nggih. Negarane Jawa Barat, Jawa Timur, maju ajur mundur lebur. Kali ilang kedunge, pasar ilang kumandange, timbule watu item sileme gabus. Zaman dahulu itu gabus kambang, nggih. Nggih. Watu item kelem, saiki watu item kambang, gabuse kelem. Watu item kambang kangge nuntun bangsamu. Jagat etan, jagat kulon, lor kidul. Dituntun karo watu item. Nggih, nggih, nggih. Nggih, Mbah. Nggih, lho. Nggih. Negaramu iki kari separuh bener bangsamu. Kali saangkepe payung sing ati-ati lan waspada tembung ati-ati niku mboten kena dilangi. Nggih, Mas. Masih manggi sinten mawon nggih ngoten niku. Manggi pejabat-pejabat gedhe nggih ngoten niku. Nggih, ati-ati lan waspada. Lan ati-ati lan waspada. Niku nggih pesene Eyang mangke. Nggih. Penting niku nggih. Nggih. Aja enak-enak turu kepenak. Mangan enak, wong aja pait ki lorone sak sendok, enake sak busuk sendok urung tamtu, ngoten. Mula sing ati-ati.
Sabar nerimo pandume kang kuwasa. Bejo-bejane sing lali, bejo-bejane sing eling. Wong Jawa kudu eling jawane. Tapi sak niki tiyang Jawa pun lali, Mbah. Pun lali janten nggih. Lali karo bangsane. Nggih, nggih. Sak niki negara sampeyan iki pun mboten karo-karoan lho rek. Sak niki, Mbah, nggih. Nggih. Nah niki saged tentrem terus ngentosi bijing nopo, Mbah. Bijing nopo kirangan mboten tamtu lho men saged namtokne. Nopo ngentosi satria piningan niku muncul, Mbah, bijing. Lah nggih, mbok menawi. Telek buntel klaras nek cegah lek seger waras. Nggih, nggih. Ngoten gawane ngoten niku. Mulane yang nopo mau nak beri kita yang Balikpapan, Makassar, Banjarmasin, gih ngoten niku, paringi penjelasan ngoten niku. Ojo adikang adiku karo bangsane, ojo dak siyo karo bangsane, sing rukun, sing ayem, tentrem. Mbak, nah misalnya nek manggihi eyang ngoten niku eyang nyusuk ten gene rogone panjenengan ngoten, Mbak? Nggih. Nek mboten lan kula nggih mboten saged. Ben saged. Mulane kula niki tak ganduli. Senajan tuwek elek sabar nrimo pandume kang kuwasa. Nah nggih, sakniki kan niku, Mbak, kali terkait eyang niki kan kathah tiyang niku niku nggih. Nah nggih lali. Lali. Nah kadang niku lho Mbah. Kados eyang niki kan tenggene sejarah niku kan nggih. Boten wonten to asline niku eyang niki tiyang pundi? Lha boten enten Mbah niki. Yang pati niki tiyang Ngimbang Lamongan. Asli mriku Mbah nggih. Nggih. Dusun Modo. Mbah niki. Ibuke teng Gunung Ratu, Ibu Dewi Pandansari, Ibu E, teng Gunung Ratu mriku. Nggih, nggih, nggih. Nah, nek ngeten kan jelas Mbah Tumina, kadang tiang-tiang niku enten nek sandang nggih. Pati Gajawetan saking mriki sampeyan nah, tasik simpang siur ngetul Mbah. Nggih, lah mriki lak mboten mboten menusane iki Mbak sing ngomong to Mas, nek ngeten iki lak bener kula sing ngomong tapi menusane ki Mbak niku saged ngendikan. Oh, ngoten nggih. Nggih. Nek kula mboten rumangsa guneman napa-napa wong pancen wong kula wong bodho. Terus niku Mbah, kados pesareane nggih mboten wonten. Mboten wonten, teng jagat pundi mboten enten pesareane. Mboten enten. Nek terus tiang-tiang niku ngeten nek ngendikan. Mulane mbae niku nek ngendikan ngeten, sawone pangan uler saiki. Cilik-cilik ngaku pinter nek ditatar temen gurung tamtu. Kok ingsun mati diobong tebune diguwak ning kali. Kali ndi ngoten. Nggih. Ini mulane mbae niki nggih niku. Mboten nate turu. Kula niki nggih ngoten turu arit. Awake mungker pikire nganggit. Nganggit jane yo negara iki ndang ayem ngono. Kados peyang ngenten iki mboten nate sare, Mbah. Mboten nate sare nang pundi wong. Ngiling terus Mbah ngenten. Nggih. Mulane enten tiyang mriki mbetara rokok jarum niku, Baliman Pangeran Sabu Jagat niku. Nggih. Tak gawe ni kelilin ku tinggalen rokoke. Nek kok gawa-gawonen tapi kok kon dalan yo ilang. Saiki sukmo ngemboro akeh. Nggih. Sukmo ngemboro iku sing mati tabrakan, mati gantung, mati bono diri nggih to? Nggih. Mati sak nggon-nggon. Sukmane gurung ditrima karo sing ku. Kuwasa. Dadi sukmane sik mblakrak. Petuk kayu nemplek ning kayu, petuk watu nemplek ning watu. Napa malih teng donya ngeten jahat, jahil kali bangsane. Sak koreh-koreh petuk adu liwat nggih jengkrakno. Nggih nabok. Nggih jejek nggih to. Lah niku mun
Wali. Nggih. Jaman pun kualik Mbah sak niki. Jaman, jamane niki jaman kualik. Bejo-bejane sing lali, bejo-bejane sing eling. Nek eling akeh slamete, nek lali akeh cilakane. Nggih. Yen mboten. Nek mboten percados nek bae rawuh mboten. Nggih kan. Sak niki tiyang salah malah dilindungi, nek tiyang bener malah mbok. Iya, iya. Nggih. Nek wong golek wong pinter niku mboten enten, golek wong ngerti. Nek wong pinter kathah sak seluruh akeh wong pinter kok. Nggih, Mbah. Nggih, mboten? Nggih. Lah, nggih. Padus tiyang ngerti niku nek angel, Mbah. Nek wong golek wong ngerti niku angel, ngertekke bangsane nek kliru njujurke, iki dalan ning ndi, Mbah? Iki dalan rono. Iki desa ndi, Mbah? Iki desa iki. Lak saged nduduhaken. Nah, nek wong pinter. Ini ki gune wong golek dhuwit. Lah ngene mboten? Nggih kok. Lah mrene ngoten. Sak niki tiyang pinter-pinter golek dhuwit, Mbah. Golek dhuwit. Tapi ngawur. Mak punten nggih, ngendikan ngeten niki wau mbuna sampean nggih mboten kula saken. Nggih, nggih Mbah. Matur sembah. Nggih. Menawi jenengan midhangetaken kok sae ngendikane kok penak, nggih diterima. Nggih sae Mbah niki. Nek mboten sekeca nggih diguwak kuping tengen. Dilebokno. Mboten kula remen Mbah niki, Mbah. Nggih. Nggih. Sing ati-ati lan waspada. Nggih, Mbah. Taun, mbuh taune gak iso ngarani. Enten napa Mbah Benjing niki? Lah nggih niku wae. Niku ngendikane eyang konten niki. Nggih, ngoten niku. Sing ati-ati lan waspada. Ulan niki nek napa malih nek diulan ngeten ulan ngeten turune niku mboten tamtu. Jak ngloyong mawon ngoten. Jenengan dijak ngloyong mawon? Nggih, numpak kuda. Jenengan dijak numpak kuda, Mbah? Nggih. Kalih eyang niku. Nggih. Ten pundi mawon, Mbah? Mau memarik-marik pun, menjagat pundi-pundi. Lah niku lho niki, salah. Moga-moga kuwato imanku, tetep imanku. Wonten niku ben dinten Mbah napa dinten apa wonten niku? Nggih mboten tamtu, Mas. Menawi kedah sakniki sowan ngoten nggih niku wau bedane nggih niku wau. Nate dijak ten pundi mawon Mbah kalek yang ten ngene pesareane sinten Mbah? Oh nggih mboten teng pasarean tok. Ten pundi Mbah niku? Nggih teng pundi griyane kadang-kadang niku sing ruwet-ruwet niku pun. Oh ngoten nggih. Nggih. Nantes duki Siliwangi napa niku? Dugi Siliwangi nate kepanggih Prabu Siliwangi, Mbah. Wis nate Siliwangi nggih nate mriki kok. Niku nggih ketingal terus nggih muksa Mbah niku Siliwangi niku. Kirangan nggih nggih mestine. Nek kalang rumiyin niku ngoten niku mursa danten. Mursa danten nggih Mbah nggih. Nek tasik tedhake satriya lho niku. Mbah nek misale pengen niku ningali kerajaan Majapahit keraton kan terus kan tasik utuh gini gini tasik utuh sakit lo buatan bangun tuh niku gini buatan sakit ya buatan bangun bangun nawi enten niku bah enten sarate damel apa buatan buatan gue tak tutu no tambah memboro tapi jenengan pun sering gini temeriku gini tentang gini kerajaan gini jadi rebutan jadi royoan gini bah mana saiki gini kuah yang ngandel ya masa Rabu dua, yang orang ngandel masa Rabu dua. Gitu? Gih. Sing penting bincang nih pun titi wanci ini kan bangkit malih Mbak. Nah, bangkit malih. Wong Mbak ini kini yang dinten apa maun kembalan teng tengger mriku lo. Eyang niki. Nggih. Teng tengger. Kali sinten mawon Mbak ngoten. Nggih kadang nggih Pak Bung Karno napa niku lak teng mriku. Duh. Pak Bung Karno kita sik sugeng ten. Ya aduh. Kita sik, Mas. Lah nek ten niku Mbah terus makame ten Bitan iki berarti kosong Mbah niku. Kosong. Ketingale tiyang Jawi ngeten niku. Yani sedo tapi mboten. Mboten nggih. Tasik gesang. Ten pundi Mbah sakniki manggene Mbah? Nggih ten Tengger mriku. Pak Karno ten Tengger. Nggih. Pak Karno kalih Pak Supriyadi Bung Atta sak piturute. Nggih ta? Nggih.
para pinisepuh niku teng tengger mriku. Sedanten ten mriku nggih. Nggih. Nah, ngoten niku Mbah nyuwun sewu Mbah. Nek sampun pun kempalan nggih kalih para-para sepuh ngoten niku nggih. Nah, wonten niku nek dibahas napa Mbah kene mangkene. Sing dibahas nggih donya niki. Biyen tak tumbuh gak kaya ngene ngoten. Wong Pak Bung Karno niku yen cemerep donyane ngoten niku mular kok. Oh, nggih nggih nggih. Biyen kawulaku gak kaya ngene tak tunggu. Wis tak oncati saiki kaya ngene. Nggih. Negarane malah morat-marit. Negarane tambah ora jenjem. Kadang-kadang polae kaya gabah diinteri, golek sandang lawan pangan. Siyen bae niku nek masuk niku ngendikane ngoten. Gila gelu Cina Londo kali sak judo. Wong Jawa kali separo. Ngiyup ning soringin, ati-ati kena grahana nutal. Grahana nutal lak pun tek to niku. Nggih. Berarti kados Bung Karno, Pak Supriyadi niku tasik teng. Tasik teng mriku. Teng tengger sedanten nggih. Nggih, tasik teng mriku. Wong enten sing semerep Pak Bung Karno niku ngendangi sing estri mriku kok. Mbak Becak. Tasik utah. Dan ngonten niku ndamel rasukan apa, Mbah? Nggih, kagemane niku terus mundi agemane. Pakai becak niku ngonten nggih. Ya, nggih. Nah, ini mau cepait kali. Ini ku tuwek mau cepait. Alah, nanti sih ku. Sing bangun ini loh, gini sing bangun ini. Bali? Nge. Nge. Tuwek mau cepait lah, nge lah. Nge. Jadi tiang rumiyin itu sedaya moksa Mbak nggih. Nggih moksa mboten kok mati. Sing mati niku nggih pami ades pejurit mriku-mriku masuk teng Majapahit ngoten niku. Jadi kados raja-raja Majapahit nggih tak sugeng sedanten Mbak nggih. Tasik. Tasik sugeng. Minjing-minjing muncul malih kok. Jenengan sering kepanggil Mbak ngoten niku nggih. Nggih nggih. Nah ini kados kula niki enak ya gak enak, enake jadi tenguk-tenguk tok. Gak enake nek wis gak karu-karuan. Gak enak to Mbah, sering dijak yang ngenten pundi-pundi kok. Saged panggil Pak Karno, panggil Pak Supriyadi nggih to. Nggih. Dan ngoten niku nek mboten tiang-tiang pilihan kados panjenengan kan mboten saged panggil ngoten niku. Mulane sing hati-hati, Mas. Sing waspada. Menawi jenengan yen tindak sak tindak, muga-muga sengkala padha nyingkria, brahola padha nyimpango. Nggih. Kari adem ayem tentrem keh rejekine. Sing hati-hati lan waspada pun. Nggih. Cukup, nggih. Nggih, Mbah. Matur sembah nuwun, Mbah Tumina nggih. Nggih ngaten, nggih. Menawi ngendikane kula niki wau, nggih to. Jenengan trima alhamdulillah. Mboten jenengan trimo dilebokno kuping ten guwak kuping kiwa.